adek lagi. Kali ini Pak Dekato adek nasi padang. Wah, iki porsine rada lumayan. Ya. Siji loro telu. Telung piring. Telung poti. Wah, iki ana kepala kakap, kikil karo tumi. Wih, mantep. Rasa keren dan diadek, ya lah. Kita suntak. Wah, wih. Mantap. Wah, ini kakapnya. Kita taruh sini, ya lah. Terus tumine. Kikile. Wih, kikile. Mantap. Yang diadek, ya.